tadi menapa wontenipun kagem para pengrawit ibu-ibu PKK Desa Gunung Rejo, khususipun kesenian kerawitan Setyo Budoyo ingkang dipunasta penyanyipun Bapak Supriyadi ing dalu menika angger kenaken adicara ulang tahun Republik Indonesia ingkang kaping 78 ugi ngrawuhaken waranggono-waranggono ingkang sampun kondang kaloka Mbak Atim saking Ladan Sumberjo Kecamatan Sudimoro Kabupaten Pacitan ugi wonten ingkang impor Panggul Kabupaten Trenggalek Jawa Timur. Kalau tahu sore kan, monggo. Thank you.
Thank you.
ingkang sakit pendengar perisani wonten YouTube sak indenging Puspantoro Mas Reto Official ingkang selalu setia tuhu wonten kegiatan penting desa Gunungjo tansah derek kemawon. Ugi kawula aturaken dumateng para warga masyarakat Gunungjo khususipun sumrambah dumateng warga sakalang kiripun Desa Gunungjo pepilih benjing pengin nderekaken jalan sehat utawi jalan santai ingkang memperebutkan juara pinten-pinten termasuk salah satunggalipun inggih menika wonten Mendo PE sekawan boten namung setunggal. Dados bukti menika ingkang dereng pikantuk surat saged ngubungi kawula sakonco wonten sekretariat panitia PPAPN wonten sak kananipun panggung menika. Ugi sepindah malih perlu dipun kawulingani adicara ing dalem menika saged dipun priksani wonten channel YouTube. Ini menika panjenengan saged periksani liwat Saito Official ingkang tansah setya tuhu nderekaken kegiatan menapa kemawon wonten ing Desa Gunungrejo. Ugi tasih dipun perlu dipun kawulingani bilih benjing sonten ugi mapan wonten panggihan kang sami tasih badhe kagelar kesenian tradisional asli Gunungrejo ini menika kesenian jaranan Sintewere Turangga Sekti Budaya. Dados pindah malih sangunipun sampun ngantos dipun telataken dalu menika. Sebagian dipun ginaken benjing siang ngantos benjing sonten. Lan ugi ingkang badhe ngersakaken menapa dedaharan utawi unjukan menika wonten sak kananipun podium menika ugi wonten warung progresipun Karang Taruna Desa Gunungrejo ingkang sampun sumadyo pinten-pinten jenis masakan lan sesuai kali selera panjenengan. Ugi wonten ngajeng menika wonten benipun Budi Kasiem dari Pak Darto ugi sumadyo wonten bakso nyayam lan sak sanesipun. Kagem ingkang dereng pikantuk tiket utawi karcis benjing-injing tasih saged menghubungi kami. Bisa menghubungi kami baik Bu Kasniem, Bu Inanti atau siapa saja, semua panitia PPAPN bisa untuk melayani kebutuhan tentang tiket. Kami sampaikan kepada para pengunjung semuanya yang masih di sekitar jalan baik di area kantor Desa Gunungrejo maupun yang masih agak jauh barangkali mungkin ingin menyaksikan pagelaran Langan Tayub yang lebih dekat, silakan karena tempatnya masih memadai untuk ditempati, bahkan kursinya pun masih begitu banyak, artinya bisa ditempati untuk Bapak Ibu hadirin yang ingin menikmati suasana yang sangat merdu. Thank you.
senyum ring utaman godo arum cahyane kangen wujudu kembang menur kalung seger melati berkas kaya pirulas pindah golek kencono pembene kangen mulat tamaroro asmoro gagas mane mane
Setyo Budoyo api tenan. Monggo Bapak Ibu ingkang tasik badhe ngersakaken langen beca delalah tasik wonten sak njawinipun rangkah kantor Desa Gunurejo kawula turi tumuten lumebet dumateng sasana awit wonten sak kanan kiring kula menika wonten waranggono-waranggono ingkang ayu badhe ngladosi pamundhut-pamundhut gending panjenengan ingkang dipun iringi kalian kerawitan ibu-ibu PKK Desa Gunurejo ingkang dipun pandegani dening penyanyipun Bapak Supriyadi. Heh, tibakno ngono kuwi to. Bu bulayak saben sore, saben awan ajeng nglungani ninggal anake. Nggih, ngaten. Hei, coba tempur pemuda-pemuda ya. Mbok monggo nyelak mriki. Timbang mijet ke boyok, gue gulan pun mantun kok. Sestu monggo. Murah kok meriah. Mboten ngangge. Mboten nyelak ke mawon. Sanipun regeng. Wah, desane iki sakjane. Yuh. Singiringi ibu-ibu. Di Jogeti lemes pak wonten boyok go ingkang ngersakaken mundut gending saged monggo ning ngangge urit-uritan pak wonten kertas nggih nyuwun gending wonten kertas kertase dilempit pak nggih ampun dikedher-kedher ke mangke diwaos tiyang wonten margi. Langsung yoga mboten kebuka rahasiane. Wah, ora Jawa lek Pak Supri ngono kuwi to. Ya ora kok ora Jawa ngono. Mbok menawa yen wonten ingkang ngersakaken. Monggo, Mas. Monggo pemuda-pemuda makarya saawan gek diluk. Boyoke gen lemes. Kagem ibu-ibu sing sok kotekan sok ngono. Ayo Bu kaya kodean ngono kata Bu. Golek nggon kono sing ngesono gek anggo igolan ngono. Waduh. Oh bagus ya Bu. Monggo bebas Bu. Mboten wonten larangan. Mboten wonten tangkepan ibu kok igolan, mboten napa-napa. Bebas, monggo. Pun tumunten kita lajeng akan malih nopo niki mangge rileks
ya sekut redang redang rotetan sepin sendang barat matio Srimo Prabu Pancala Amiwiti Kang Waris.
sameti.
Setia Budaya. Api tenan. Mengganti dan kegolehi. Acara pada malam hari ini bisa Anda saksikan lewat streaming Saito Channel di seluruh Nusantara. Mas Saito Channel selalu setia untuk kita semuanya. Mari kita like dan kita subscribe biar kita selalu didukung, selalu diikuti terus oleh Saito Channel. Pak, menawi won sak sambunipun mresani gek ngresakaken yuh tetak edole sok ben arep tak undang ke krawitan PKK. Alah tak tarik kenyang Mbak Putri. Mbak Putri mestine setuju. Lek ora setuju ateges ora ngajeni ibu-ibu. Mbak Putri menawi kersakaken ya kene aja sepi to somben tetake putune iki ayo diundang ke krawitan kono yo monggo murah kok Mbah Ti pun pokoke diundang ngaten kemawon pun wah matur nuwun sanget gratis Pak sing penting lek kondur disangoni lah niku sakjane pun mboten nyuwun amplop saestu penting lek kondur disangon lah iki wis nggih istilahipun Bu nggih Pak lek ngrasakaken syukur niki tasih usumipun 17an Pak ayo ken krawitan neneng tumbak kembang yuk siap jeng nopo mulah mboten tumbak rejo ta ya njoso napa pundi lah pun Sumerep Pak priye mbon nggih kok marem ning Sumerep mbok ngiya nanggap kiayeng anak putu seneng Bun, mangga. Thank you.
Kleting apa? Kleting apa? Iku kendang di asmati. Bi bi biong biong kula dereng purun kleting abang sesane se yo yo kangkang gara putraku Andi lumut tumaruna ana putri gaunggai putrine kang kleteng ijo sesane se yo yo kakak bagus sandi
Biong biong kula tereng purun kleteng jambon sisane sik yuyu kangkang bisa kabeh kok sisane yuyu kangkang iki to gerak putra namu ing sewengi
ibu sing ake. Wonten kontribusinipun dumateng masyarakat Desa Gunung Rejo wonten kalih anggota dewan menika panjenenganipun Pak Tumardi kalian Bapak Bambang Kusuma. Dados nggih monggo panjenengan terjemahaken piyambak. Nggih, kula mboten matur. Ingkang langkung napa? Langkung jelas tapi monggo panjenengan terjemahaken piyambak. Dados Pak Camat menika gantosipun Pak Camat ingkang dangu nggih menika Pak Pandu. Pak Camat ingkang enggal menika nek cara wayang niku Pandu Dewanata. Jadi niku Pandu Dewanata, niku kiai Pak Camat ingkang enggal menika. Masalah napa kok kula wastani Pandu Dewanata? Pandu Dewanata niku nek mboten salah putrane gangsal Pandhawa 5. Lah nek ndonga pengkulon iki ngendikane nggih putrane nggih gampang dadah nggih kula tak kadokne wayangan iku Pandu Dewanata. Nggih. Kula kinten mboten prayogi kula matur kathah. Nggih. Monggo Pak Camat, monggo perkenalan dumateng warga masyarakat Desa Gunung Rejo nggih. Matur suwun. Jih, matur suwanun, Pak Lurah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam biya'i warmusalin walali wassofihi ajemain amma ba'du. Ingkang kita hormati bersama penjalinipun Songsong Agung Desa Gunung Rejo, Pak Lurah. Ingkang kau Allah hormati rencana-rencana dari Forkopimdam Kecamatan Sudimoro, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili dan teman-teman Babinsa, Bapak Kapolsek, Mas Agung niku pun di. Mboten wonten medal biasanya mboten purun dijak tayib banget. Nggih, ingkang kita hormati bersama nggih menika panjenenganipun Bapak Tumardi kalian Bapak Bambang Suseno selaku anggota DPRD Dapil 5. Kecamatan Ngadirojo dan Sudimoro, segenap anggota BPD kelembagaan
unsur kemasyarakatan, tokoh masyarakat, tokoh pemuda sedesa Gunung Rejo ingkang kawula hormati, ibu bapak hadirin mbok bilih nyuwun pangapunten ingkang mboten saged dalam sebat setunggal baka setunggal. Alhamdulillah wonten dalu menika kanthi lantaran rahmatipun Gusti Allah, kula lan panjenengan sami saged makampal manunggal wonten lapangan desa Gunung Rejo kanthi lantaran kahanan ingkang sehat walafiat tanpa wonten pambengan setunggal menapa. Allahumma amin. Salajengipun nyuwun sewu Bapak Ibu, niki wau nggih mboten kula sengaja le Mbah Lurah saestu. Amargi nggih PPHBN niki nggih puncak-puncakipun acara nggih Bapak Ibu sekalian. Sedanten nggih ngawontenaken kegiatan kaingetanipun mengeti kemerdekaan Indonesia. Lah PPHBN ingkang setunggalipun melih niku nggih istilahipun rencang-rencang niku panitia Hari Buruh Nasional. Dados segi sareng-sareng niku wau nyumbang rono nyumbang rene. Lah ingkang PPHBN niku nggih kleresan nggih sareng. Dados nyuwun pangapunten dumateng Bapak Ibu mboten ateges dalem niku wau sengaja nelat mboten awet nggih kleresan wonten kegiatan ingkang sami sesarengan nggih menika wonten Desa Sukorejo. Salajengipun nyuwun sewu niki netepi dawuh saking Mbah Lurah perkenalan ngaten nggih. Nyuwun sewu dipuntepangaken dalem nama Muhammad Taufik Effendi. Nggih biasa dipanggil Taufik atau Pak Taufik teman-teman mboten napa-napa nggih. Dados rikala kala wingi tanggal 11 Agustus panjenenganipun Bapak Bupati Pacitan melantik pejabat yang baru untuk yang di Kecamatan Sudimoro. Kulo gentosi Pak Kemal Pandu Pratikna selaku Camat Sudimoro, lajeng Pak Kemal Pandu Pratikna alhamdulillah pikantuk promosi dados asisten pemerintahan dan kesejahteraan. Pramila menika nyuwun sewu wonten dalu menika dalem nggih ngaturaken perkenalan sekaligus uluk salam dumateng warga Desa Gunung Rejo kanthi lantaran salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah semangat wong dualu asrep kene iki nggih. Mbok bilih mangke katenipun tugas-tugas ingkang wonten kecamatan dalem nyuwun tulung dibantu nggih Bapak Ibu sekalian bab wonten kegiatan napa mawon monggo niki mangke saling berkoordinasi, saling bersinergi segenap unsur kelembagaan yang ada di tingkat desa hingga di kecamatan. Mugi-mugi wontenipun Pacitan ingkang sampun sae menika kanthi lantaran kerjasama yang baik, mugi-mugi Pacitan saged tansah tambah malih bahagia dan sejahtera sesuai dengan visi misi Bapak Bupati Pacitan menika. Amin. Kalau wau nggih ugi sampun diaturaken Mbah Lurah panjang lebar kaitanipun sumbangsih saking para winasih nggih menika panjenenganipun Bapak Tumardi kalian Bapak Bambang Suseno nggih panjenengan terjemahaken piyambak ngoten Mbah Lurah. Intinya pun pemerintah daerah insya Allah terus menaruh perhatian besar dumateng Desa Gunung Rejo, hal-hal kaitanipun pembangunan, kemasyarakatan, kesehatan dan lain sebagainya secara bertahap dan berkelanjutan tentunya akan terus kita kawal prosesnya untuk kemajuan Kecamatan Sudimoro Mekaten. Lajeng Bapak Ibu sekalian, nyuwun sewu mbok bilih mangke Bapak Ibu rikala dolan teng Pacitan wonten wekdal longgar nggih menawi ngersakaken mampir wonten gubuk dalem monggo dalem Kecamatan Pacitan. Pun badhe minggah teng arah Yogja Solo nika teng arah Sedeng lah celak peken sunteng niku mbok bilih panjenengan ngersakaken ngaso mampir gula teh siap pokoke niku. Niki wau sampun di
di anu Balurah Nun Sewu. Kula pun dikeroyok kali ibu-ibu guru PAUD. Alhamdulillah. Nggih, dalam kita menika sekedhik ingkang saged dalem aturaken sepindah malih monggo disengkuyung sareng-sareng kegiatan kaitanipun PPHBN lan samudayanipun. Donga dinunga mugi-mugi Desa Gunung Rejo tansah pinaringan rahayu wilujeng sukses ingkang luar biasa. Mekaten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Wekdal kawula wangsulaken sak murwatipun. Monggo. Ibu boten purun ketinggalan. Monggo. Thank you.
Wah, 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 wah. Hebat, hebat. Ibu. Ngendi bolehmu ku, Ibu? Wah, alhamdulillah. Ya. Sing penting jemen, Bu. Dadi suwe-suwe. Suwe-suwe dadi. Yalah, ayo. Wes, ya. Pimpinanipun Bapak Tumijan Rejoso. Oh iya iya iya. Ayo Pak. Diterusne Pak Ling Latih Dikei sumene ning Tayub Putri. Sing ngiringi wong putri, wong lanang-lanang karek ndomblong iso ora iso. Ojo ketinggalan nggih. Ayo pemuda-pemuda bangkit semangate. Ibu-ibu empun sami bangkit. Saking le kedreng ngleluri budaya Jawi ingkang medal saking seni kerawitan inggih ugi saking beksan Jawi inggih. Waduh. Nggih kagem para pandemen kangge nglancaraken kangge nerampilaken panutuk panabuh saking ibu-ibu PKK Desa Gunung Rejo. Syukur wonten ingkang kersa. Eh. Mbak, Bu, ujan-ujan nyanggonku isuk ben, Bu. Saged, Pak. Saged sak wanci-wanci. Syukur Nikita sih hubungan pun kalian HUT kemerdekaan. Malah prayogi. Pun mboten sah repot-repot, Pak, nggih. Sing penting panggenan wonten, toyo petak wonten, soal wangsulipun mboten nampi amplop kok sesu. Sesu mboten nampi amplop. Ning lek isine duka. Wong padha karo lek ngono-ngono, padha karo. Mboten Pak, sedaya kala namung kadereng kepengin leluri budaya Jawi. Mugio ampun ngantos punah tinggalanipun poro pangarso ingkang rumin meniko. Nah ketawis ibu sampun kerso beso. Wah jian bangga bangga. Mangge Pak Bungge kangging regengaken ampun menggalih boten niku ingkang utami. Ingkang penting mangayu bagyo kersa jumeneng ngempal karyan kanca-kanca boten ketang nampung di uncalke sampure boten napa-napa. Bagus, bagus. Dangu-dangu saged. Nggih. Syukur alhamdulillah pandemen saking budaya Jawi taksih tertanam utawi taksih yo dipun uri-uri nitik saking pangarso pangarso saking Kecamatan Sudimoro kersa rawuh namung sawatawis badhe dukung nyengkuyung wontenipun budaya Jawi. Nyuwun dua restunipun mugiyo anggenipun latihan para ibu PKK dari Gunung Rejo menika tansah lumantur sae saged ningkataken keterampilanipun wong salwangsul sedaya nembe latihan. Ngaten. Tumunten menawi sampun titi wanji. Kita serantos kangge beksan sak lajengipun kagem para pemuda-pemuda monggo dipun sengkuyung dipun ramai pun matur nuwun sanget pangrawit remenipun boten kantenan nggih. Nggih kangge ngrantos ubengipun sampur kita serantos kanthi penggalih ingkang sabar
menawi wonten ingkang ngersakaken gendhing kangge nyelingi sawatawis ya oh medal iki menawi wonten ingkang ngersakaken gendhing-gendhing napa menawi wonten dipun caosi mbok bilih kok dereng wonten ateges dereng garap nggih wong salwangsul yen nyuwun gendhing istilahipun nyawer nggih nyawer sebab ibu-ibu ini latihan nggih pengorbananipun kathah Pak Bu nggih pengorbanan tenaga pikiran nggih biaya mlanipun dumateng Bopo Wasito ingkang amengku Desa Gunung Rejo matur nuwun sanget dipun timbali limpen-limpen saking kru kerawitan PKK ngamen Pak nggih ngamen mbok menapa le ojo ora jowo le ngene nggih jowo mawon pancen sedaya kula wau nggih menika pengorbananipun tenaga pikiran nggih materialipun nggih sing penting sing utama menika ngleluri budaya Jawi monggo menawi sampun samapta nggih para paraga napunten ngendikanipun saking ibu-ibu PKK ning nyatanipun taksih kasengkuyung saking kakung-kakung sebab badhe nglatih pengendang putri niku kula kuwatos Pak mangke lek tilem lek mpun latihan ngendang kagunge dikeplaki Pak mesane mene-mene-mene planipun pengendangipun tasih kagung lan sanes-sanes pun dipun sengguyung nggih ibu-ibu ingkang ngrasakaken basa malih monggo Bu sing penting egolan Bu nggih cara wasisipun pinteripun boko-boko panjenengan mboten isin remen kersa egolan dados Bu dangu-dangu menawi kok mangke taksih bingung nyuwun preso kathah kakung-kakung Gunung Rejo ingkang saged beksa kathah dos saged menika kedah pengorbanan pikiran mboten isin niku dados dangu-dangu nggih. Thank you.
berat sak terming lan pahit ulo sapa sapa gendut ketanam hatiku wes kepilot saidut tengah rasaku lamon bisa cecak ketan selirambu asal Setia budaya api tenan. Monggo kagem bapak ibu ingkang dereng pikantuk sampur kalau tri nyelak. Terima kasih.
Niko Pak Gunung Rejo, paspotipun Gunung Rejo niko wonten tiga Pak Camat. Setunggal solawat, kaping kali tayub, kaping tiga sendewere. Niko paspotipun Gunung Rejo Pak Camat. Dados ngaten menika. Senoso ing wulan ing tanggal kala wingi Gunung Rejo namung pikantuk dua besar. Kasunyatanipun semangatipun wonten ing babakan seni meliginipun langan tayub ngaten menika kala wau kakung putri sepuh anem sami saik saiko kapti nglestaraken langan tayub ingkang kados semangaten kala wau sepindah malih matur sembah joget. Saya percaya Pak Agus malam ini juga waranggono cantik yang dari sebelah kiri itu Bu Atim Kecamatan Sudimoro Kabupaten Pacitan, sebelah kanan Mbak Den Trenggalek, juga Mbak Ayu Suprihatin yang paling kanan,
ini dua tempat, bisa Trenggalek, bisa Gunung Rejo, karena ya manten baru. Kagem para bapak ibu pandemenangan tayub ingkang dereng pikantuk sampur wekdalipun tasik panjang, tasik dangu sanget, pramil saking menika monggo kalau aturi nyelak datang papan panggenan awit pagelaran langen tayub tasik kagelar ngantos mangke wanci tabuh kali welas. Lan ugi adicara menika tasik dipun lajengaken benjing sonten, tapi benjing sonten nuansanipun nuansa jaranan Sendewere. Yang kebetulan Sendewere yang akan ditampilkan besok sore asli produknya Gunung Rejo, yaitu kesenian jaranan Turangga Sekti Budaya, itu murni produk dari Desa Gunung Rejo. Mudah-mudahan nanti baik Pak Camat, Pak Tumardi maupun Pak Bambang Suseno nanti peduli dengan kesenian kami, karena kesenian kami khususnya Sendewere itu baru berdiri 1 tahun. Juga Setyo Budoyo yang kita sajikan malam ini juga tahapnya masih belajar, artinya uluran-uluran tangan dari pemerintah terkait, dari Bapak Camat, Bapak Anggota Dewan, ini saya sangat kami harapkan demi lestarinya kebudayaan yang ada di bumi Gunung Rejo. Karena malam ini saya sangat terhormat, saya sangat bangga karena semua unsur pemerintah hadir, berkenan hadir biarpun kondisinya seperti ini. Pak Niyogo ketinggalipun tasih anu saya. Monggo Mas Datuk ngantar menika. Pun Pak Agus pun sah ewo pek ewo. Wah. Nggih, sembah nuwun. Iki pangapunten para rawuh sami, lepat kula ingkang kathah. Nyuwun Mbah Dewan badhe jumeneng kersanipun badhe bawa pedang kuning jero sepi pun Mbah, monggo minarak. Pak Babin iki pinter nek kon. Kula niki mboten saged bawa Mas Babin. Kula niki penikmat seni budaya. Nah, masalah bawa wis aku percaya teng jenengan. Tak wakili jenengan sesuk nek sepi wong aku tak bawa. Nek niki tasih rame atene kula. Oke. Okay. Mesare jenengan kesaingan kula. Oke, Pak Seno. Oke. Ngaten nggih. Monggo. Yun pamuntun Bu. Nggih, mboten napa-napa. Nggih ngeten Bu. Dawe wong sepura tak lampahi engko dosa kula. Nggih sak gatuk-gatuk nggih Bu nggih. Dituntun. Nggih kathah ngaten lho. Pangapunten para sami warga Gunung Rejo. Berikutnya gudangi seni mbok pilih mengke Pak Sino makili Pak Dewan niku ora pas nggih. Pangapunten. Pangapunten estu Bu. Ji monggo. Wong peksi. Hakawe talining bronto. Ngeten para rawuh sejatosipun kula niku sing ngulang niku ibu kula kiwa dhewe iki lho nek dolan nang Karang Turine dijak ora-ora ning dalem kono ning kandang wedhus. Alus manis tur mbrak
Di wasuenggan kula lana gule isi podang kuning kula niku nek wis nang omah uroro niki ajeke mboke mrene wis ki minggat kono ta ngono kuwi yo ngalah kok mesakne temen ibu bunga ing ah tiku nyanding bisa dadi tombo Pak ampun tepuk tangan isin kula Eso awan ing omah wis ora krasan Keluyuran nang goleki sing atak sayang Mubeng-mubeng miderang gonaku goleki ora krasa esok awan nganti bengi Eman-eman yen nganti liya kang nyayang Kliang-kliang tak sawang mencok ing abang Kegancangan tak rindik saka kadoan Sarawi ngoceh dheweke golek pencokan Hela kae tak sawun mbok aja ngeceh Podang kuning agawe Seleret ireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen klakon nyanding selirane Horap ke hatiku kekiwang liyan Yen si podang andutut hati kepranan Ora mendo hatiku tanah soyondotro Tak seranani son piket pulute bendo Nun sewu, kula pinangka alikipun Bapak Wartan Prayeno Gergunung. Iso awan ning omah wis ora krasan Keluyuran anggolek sing tak sayang Esok awan nganti bengi Eman-eman yen nganti liya kang nyayang Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang Kegancangan tak ridik saka kaduan Sarawi ngoceh dheweke le pencokan ila kaeta mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kunjing sereret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga
yen lakon nyanding srirane ora mokal atiku kaki wang lian yen si podangan dudut ati kepranan ora mandu ati ketan saya dodro tak seranani sun pikat pulute bendo Terima kasih.
Saya dalu, sang saya regeng, saya regeng, saya regeng. Iya jelas toh, tenang ya mbak. Mana tuh aku penak-penak. Gak boleh jalan, gak suka aku. Mbak pilih, ingkang tasik badhe nyumbangkan suara nipun, ingkang tasik badhe ngersakan bowo. Monggo, kados ngapunten Pak Seno, dalam kulau matur penjenengan kulanggi Mas Agus ternyata salah. Pak Seno, sembahanun kulau mboten nginten, lek tentara kok jebule, bawa podang kuning kok ngantek liyep-liyep, Masya Allah. Lek cara tentara ini kabeh ngoten, wah luar biasa nih, musuh mboten tamtu bedil Pak ngoten nih. Di dindingi dikelar bawa tidak boleh bawa ada tuh monggo kalih terantos subengipun sampur hambuk bilih ingkang tasik kebade kepareng bowo badhe kepareng nyekar kawula semanggaken monggo. Sideman Pak, kunjuk datang Pak Camat, Bapak Dewan, Bapak Seno, ingkang sampun kerso midhangetaken menika. Yeah.
sowan menyang kutha gedhe. Dono marang kulawan
kanggo garwa lan praputra. Liwat kincanging alusku kagundhahan nandhang tresnane atiku senajan wis lingser yo swaku. Mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nantian bocah gunung kagodhang rimpung jiwa raga kokok kurung kehormatan mampro rubuh ngarep pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak bukakne omasak mobile kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembadan sesideman mesti kasembadan.
tiramu padha kelem terasa urip iki kaya lakune rondo isor dhuwur iku wis nangka ora perlu padha anger sul yang ngisor aja banget ngersula elingon lo urip mung satrempa sumarah e Gusti kang kuwasa wis sepiro gedene sengsara nampong kanthi lega lila inantenan tabah jroning rasa akasane kanthi dadi coba tri perkara jujur rejeki lan pati pro manungsa tan bisa anggrahku luweh becik ayo do memuji walah warga amah nggih bangsu wis sepiro gedene sengsara yen tinampa kanthi lega lila inantenan tabah jroning rasa wakasane kanthi dadi coba tri perkara jujur rejeki lan pati pro manungsa tan bisa angrawuhi luweh becik ayo do memuji ulah warga amangge bangsu wis sepiro gedene sengsara yen tinampa kanthi lega lila inantenan tabah jroning rasa saneng kanthi dadi coba tri perkara jujur rejeki lan pati manungsa kan bisa angrawuhi luweh becik ayo do memuji walah warga kundur kawontenaken dumateng Bapak Tumardi ugi kawontenaken sugeng kundur kagem Pak Jarone selaku dan rame ugi Pak Sino sugeng kundur matur sembah sanget Pak Sino yen tinampa
batinan tabah jroning rasa makasane kanthi dadi coba triperkara jodho rejeki lan pati manungsa ana bisa anggawuhi sepindah malih kalau terakan sugeng kundur dumateng Pak Camat dalam rombongan ugi Bapak Tumardi beserta rombongan ugi penyanyi pun Bapak Bambang Suseno kawula aturaken sugeng kundur matur sembah nuwun sanget atas kerawuhan panjenengan sedoyo. Terima kasih. Win, Win, hey, halo. Lek diduduk ya, lek nuduk ya, apa di lek duso. Sampai ini lho. Wis nuduk, nuduk, kok pengen diduduk ke. Alhamdulillah, iya, alhamdulillah. Ayo, ayo, ayo. Dibina, golek tunas baru. Golek tunas baru. Monggo pumpung wonten kesempatan pumpung wonten kesempatan sugeng kundur kawontenaken dhumateng Bapak Juwari Kades Sembowo matur sembah nuwun dalah ibu arawuhipun monggo ingkang ngersakaken pumpung dereng tutup kakung utama wanita nggih utama sami kemawon mboten ketang namung nyepeng sampur damel mubeng-mubeng monggo nggih monggo monggo sinten sing ngersakaken beksa ibu-ibu monggo kula ratus wonten mriki monggo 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 Bu, kula tuntun Bu. Nggih. Gratis Bu. Gratis, yang penting egolan ngaten. Monggo Bu. Monggo. Monggo, kula aturi tindak mriki ingkang badhe ngrasakaken beksa. Monggo Wisang Bali kempul tiga mawon. Pak Kades kuwi ora joget. Thank you.
berat matyo Srimo Prabu Pancala Rere Sarato Rere Sarato Aradane Tungka Tuh iling lan was foto
Ini